mungkin aku yang corok kasar nungguinnya kalah, tapi delok wae aku bariki main alus asano Mas Dedi bakalan jatuh kebaikan. Jago, protok melek sidik gret, gasi kaya aku ngene iki to, Bon. Wah, ya jelas isilah sampai kapanpun senjenenge babon tidak akan bisa lepas dari yang namanya jago. Berarti dhewe padha ya, Bon. Eh, kok iki, Bon? Pokoke ora peduli ameh dhewe duwe babon, ameh ra duwe babon, ameh wis tuwek, ameh si enom, pokoke men yen menggairahkan langsung tak sikat. Iya toh. Bon, aku meh takok. Kowe duwe kenalan dukun ora toh, Bon? Ya enek lho, Bon. Iki dukunku jos tenan, pokoke sekali mendapatkan satu jago langsung wega ucul lho, Bon. Kowe jenenge sapa, Bon? Jenenge Mami Domino, Bon. Mamah Domino? Iya. Kowe omahe ngendi? Omahe kono nek tekan Bu, aku diterke rono. Aku ra iso ngeterke, Bon. Aku ijek enak janjian karo Dedek Dimas. Dedek Dimas? Sopo kuwi Dedek Dimas? Kuwi jodoh senyanyar. Hah? Lah kok mbok celok Dedek iki umure pira to? Iya, ijek cilik, ijek kelas 2 SMP. Heh? Kelas SMP? Wah, parah kowe, Bon. Parah tenan. Bocah cilik kok yuk mbok pangan to, Bon. Sok kena kasus lho kowe. Ora apa-apa. Sepenting ijek menggemaskan, Bon. Reoni para babon yo, yen aku kena melu. Kapan kuwi? Sik urung ngerti, Bon. Coba ya tak kandani. Oh, iya iya iya. Lah iki sidane aku ning nggone Mamah Domino. Mbok terke, Bon. Oh, dhewe kono kok tak Sherlock lewat WA ya, Bon. Oh, ngono. Ya ya wes, ya wes. Anu aku tak rono dhewe ya. Iya, Bon, hati-hati lho ya. Ya wes, makasih sik ya. Iya, Bon. Parah tenan iki. Cah kelas loro SMP lho di hangat. Jan parah, Bon. Wah, ki, mesti pas kiri ki. Ayo, kampung sepinde kau ni ni ki. Iki kampung apa kuburan ki? Ini bener kene lo ki. Kalau, mesti kene ki. Mak aku ya. Mak. Mbak! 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 Ayu! Rai! Ojo datang! Ada yang pesen ojo dek! Mbak! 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 Eh, eh, mas! Eh, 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 eh! Ojo bengok-bengok ono, wih! Berbeki! Sopan! Itu enggak, bengok-bengok. Sopan, kok. Atas nama Mbak Lina. Nge. Sias boten aja. Mas rada maju sithik sore to. Aja cedak-cedak nyenggol-nyenggol, bukan muring. Udah nantak betul Mbak rasa main gol, Mbak. Pun penumpang adalah raja. Maju, maju. Maju, ge, aja nyenggol-nyenggol, maju. Awas, Seto. Awas, nyegol. Susah. Awas, maju.
Minggu lho Mbak Tati, Mbak. Aduh, apa? Ya Allah, ya Allah. Pas niki, Mbak. Tuh. Untuk tetap di gang kebangkitan 5. Lah belok kene berarti mriki. Pas niki. Ya niki. Kok ngene medeni ya Mas, kak ning kuburan ya Mas ya. Lah ketok kira kuburan iki. Iki, Mbak. Oh. Dibelok ana. Oh, aku sing ngerti iki 10.000 saiki lho. Kurangane sesuk. Batal iki. 200 iki. Kurangane sesuk. Rasa ngojo misare Mbak. Kurang sesuk yo tak getak. Kurang. Wah, ngetar kayak ngonek-ngonek. Gedrone, lah. Sudah.